Ibu bumi, bopo angkoso, ing pangkuanmu kaulo jumeneng. Soko lemah kaulo kawangun, ing andap langit kaulong lampahi gesang. Ibu bumi kang momong rogo, bopo angkoso kang ombo tanpo tepi. Kaulo nyuwun pangayoman, supados lampah gesang, tansah eling lan waspada. Sedulur papat kang tansah nderek, ngancani wiwit miyos dumugi pungkasan wektu. Kaulo aturi panuwun, awit sampun dados saksi lampahing gesang kawulo. Pancer ing tengahing rasa, dados pepadanging sajeroning mana, ngemong cipto rasa lan karso, supados boten kesasar ing dalaning urip. Kaulo madhep marang urip kang sejati, urip kang uripi sedaya kang ono, urip kang boten wiwitan lan pungkasan, urip kang tansah wonten ing saben ambegan. Kanthi tuntunan pancer sejati, kaulo lumampa alon nanging mesti ninggal gumunggung lan pangaku, goleki beningin manah lan jembareng rasa. Tumuju Gusti kang akarya jagat, kang murbeng dumadi, kang nguripi bumi lan angkasa, kang nguripi kaulo lan sakabehing tita. Dudu madosi kamulyan, dudu madosi kaluhuran, nanging namung nyuwun dipun paringi eling, supados tansah sumerep asal lan tujuan. Ibu bumi
angkoso, sedulur papat lan pancer sejati, dadoso saksi panyunku. Manah meniko sumarah dateng Gusti, awit ing pungkasaning lampah, sedaya bakal bali marang asalipun, lan kawula namung nyuwun sih nugroho, supados sajed mulih kanthi manah kang bening. Nalika bumi bali marang bumi, lan angin bali marang angkoso, nalika jeneng lan krita sirna, kang karinamu pepadanging gesang. Mugi manah tansah eling sapa kang uripi lan dipun uripi, awit kaula namung lelampahan, dene Gusti langgeng tanpa wekasan.